Gua saya kae kan krungu. Sopo? Saya tak kowe. Hah? Lah saya kok satu berongkulo. Lah kowe jakon. Betul. Sing ngomong aku. Ya iya. Lah aku piye? Kowe tono. Kowe ora mikir mati. Kok tak kowe. Paling. Sopo? Mati. Terus ae. Kok bae anak. Di sopo? Sopo? Lek, yo, iya bener kowe. Ayo Ledi. Pati kene sapa? Adi. Ayo pati to. Di. Ya, aku jawab yo. Wis 20. Kalau kowe apa boleh di? Sik kene kene ketoprak apa kowe wis? Ketoprak. Ketoprak. Nek ketoprak dene mung yo wis. Apa gosok kowe lho. Sapa? Nang. Ya wong jaluk iki nek dikeki ya ora yo wis. Dikeki ora? Lah yo wis kok. Lho piye Kang iki Kang? Satu. Kok guru tak jaluk nek ngono kowe. Oh,